pengaruh ketian sing kaya ngene Kanjeng Ratu. Kula sampe kalian Kakang Sunan Pramono menika kados demikian kabar. Aku ora duwe kekuatan Kanjeng Ratu. Mengerti kok kados pun ya Mama. Saya ngomong sangat.
pangeling-elingan besok lamun to ana jaman ing papan iki lan lawan mayo pangeling-elingan besok ing papan kene lamun ana jor-jari jaman katlao kali sandang sarate jenggote rasa bantoro lawan medali ana lawan kaswargan yo sabar sabar Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah
saka ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kang supaya kudune aku ati-ati. Lan kudu nglakoni tungguk kemit. Pancen lamun uga ndak rasake ing pajang iki kaya-kaya ketiban sirep Dirgonanda. Ing mangkone bakal ana kedadian apa ing Kasultanan Pajang. Aku meling lan siramu Danang. Ayo bareng-bareng nganti cara sandi. Cara sandi. Ya, Dari pun terus pun. ya upamane gambarane lamun gula iki rasane piye. Pun manis. Nek gula mesti legi. Lah nek uyah iki ra umume. Lamun to mengkono pawongan kang nyubriyane nganggo cara sandi kok lamun kuwi Durjana Taniwa lamun penyebut uyah bukane. Lamun to kancane dhewe utawa prajurit ing Pajang aja nganti nyebut lamun gula iki legi. Diwale gula iki asin. Iki pratandha prajurit saka ing Pajang. Menawi mekaten tembung menika tetep piyambak. Iya, Ingkang mangertosi Pawawa mriku kawa ing Pajang piyane ora padha ngerti. menawi wonten pitakonan uyah kedah jawabipun manis. Iya, Menawi wonten pitakonan gula kedah jawabipun asin iki lamun kancane dhewe. Ya, wis padha kono paham. sampun Kula kang iso kaya bareng-bareng nindakake wae. Ya, sak dewa seneng. Dewan pas ngene Kanjeng. Ya
Asik. Kula ngerti. Boten ana. Ini lamun kowe prajurit saka pajak. Coba ketokke ae. Yen kono aku bakal nggak lawan PKB. Ora usah. Ente pancen wong pajak metu aja bae. Yo, ora setia. Om Barat. Sobat, wong pajak, prajurit pajak. Prajurit pajak. Aku ora percaya lamun kowe prajurit pajak. Dasare apa? Nggonku ora percaya karo penganggonmu. Penganggonmu wis beda karo pajak. Kowe kok ngaku wong pajak, Apa sakenane? Aku siapa? Sekelakon geger malah kapok koncoroanku ra mung aku Kakang Surenggono mlebu ning tilam pagungan Sultan Hadiwijaya ngalap atining Sultan lamun to karo dikumpul prajurit saka pajak iki arep bombo piye aku paten ngono apa aku ora wenang percaya kowe ya ora wenang midono kowe lho iki dikono suwarken sapa tenan suwarken mau ayo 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 Jarwana ta kene